Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Julasa'anal kurama wa masyayikhanal a'izza, para alim minal ulama, para bapak kiai, para ibu nyai, para sesepuh pini sepuh, wabil khusus Bapak Romo Kiai Haji Dimyati kalian Ibu Nyai Hajah Rahmatul Izzah, para bapak kiai utamane Kiai Ansori, Kiai Lukman sebagai Raisul Jalasah, Akhinal Karim Al Ustadz Murtadha. Beliau niki Bu, Pak, rencang kula riyen dateng pondok, senior kula dateng Ubudiyah, cara teng mriki takmir, cara enek wong sakti, beliau teng pondok niki sing paling sakti, Pak. Sebab nopo, nate tiba saking dukure wuwungi masjid, dukure mboten tanggung-tanggung 6 meter. Sik urip. Niki lek mboten Ustadz Murtadha mboten saged. Pundi niki Ustadz Murtadha niku? Singitan. Teng mriki Ustadz ngapunten estu dateng dalem suwun panjenengan Ustadz Murtadha minggah dateng panggung. Ngapunten lho nggih, ngapunten. Tepuk tangan dateng beliau. Mriki Ustadz, nek jenengan mboten munggah kula sing mudhun. Nek gak ngono gak munggah, Bu. Sedaya para pejabat baik TNI, Polri maupun sipil. Nggih, Ustaz, ngapunten lho nggih. Wabil khusus Bapak Kiai Haji Didik. Masya Allah. Beliau niki luar biasa, Bu. Unggah ungguwe niki luar biasa. Kula selama ngapunten nggih ngaji teng pundi-pundi, petuk bapak kepala desa sing kados kiai ngoten niki nggih setunggal niki mawon. Akhlake luar biasa, unggah ungguwe luar biasa, rendah hati. Hati-hati Bu Kades. Niki rawan rabi maneh ngeten bisane. Mboten nggih? Oh nggih, dari ini wah iki bahaya niki. Kula gak melu-melu lho nggih. Sedaya para bapak, para ibu, hadirin para asatid terutama para muallim, para dewan guru, para wali santri, wali murid, lan semua anak-anakku yang insya Allah mugi-mugi kula panjenengan iki termasuk tiang-tiang yang semakin Dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah, kula panjenengan saged rawuh hudur dateng mriki majelis dalam keadaan sehat wal afiyah. Kula baleni sareng-sareng, sehat wal seger wa seger wa, sebab kathah tiyang seger tapi gak. Sakwalikane kathah wong waras tapi gak. Kula panjenengan sing keparingan seger waras niki sampun kudu syukur alhamdulillah. Bapak-bapak, bojone sing seger disyukuri. Napa malih bojo seger niku barokah, Bapak. Seger niku barokah. Barokah niku ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, fil khair, dalam kebaikan. Bojo tambah lemu, niku tambah barokah. Gak atik tuku kasur. Biasane tumpakane luwih enak, biasane lho nggih. Loh, enak sing kuru napa sing seger, Pak? Oh, enak sing seger. Nggih, sing kuru mboten usah cilik ati. Jenengan sing kuru sing penting sehat. Sehat dohire, sehat batine. Bojo lek kuru niku enak, Pak. Gampang puklekane. Oh, mboten nggih. Salawat saha salam mugi-mugi tetap terhaturkan dumateng junjungan kita sedaya, Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah membawa kita semua dari alam jahiliyah menuju alam penuh dengan nilai-nilai Islam yang insya Allah kula panjenengan barokahnya hadir di acara halal bihalal dan wisuda pada pagi hari ini. Mudah-mudahan kula panjenengan termasuk orang-orang yang kelak akan mendapatkan syafa'atuhul uzma di hari kiamah. Amin ya robbal alamin. Sedoyo anak-anakku yang berbahagia, sebelum saya menyampaikan materi, terlebih dahulu kula panjenengan kedah pirsa, Bapak Ibu. Anak niki, Pak, Bu, senajan rame koyok nopo, pokok tasik purun belajar ngaji, pasti bakalan angsal barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya, Bapak Ibu, ngapunten. Jenengan menawi bidal teng masjid, teng musala niki, Masjid Baitul Mukminin, jangan lupa untuk dibawa putra-putrinya. Senajan rame mboten napa-napa. Karena apa? Salah seorang raja Turki pernah bilang, kalau di suatu negara itu ada masjid tidak terdengar lagi riuh piku anak kecil, maka tunggulah, negara itu akan sudah diambang kehancuran. Tepuk tangannya mana? Nek kula jenengan enten lare alit kok rame, kersane, mboten napa-napa. Kadang-kadang enten sing nguyuh teng pojokane masjid, babah. Kuwalat dadi takmir masjid mangke niku, Pak. Loh, nggih napa mboten? Kersane, kapan kita akan mengenalkan masjid kalau tidak orang tuanya sendiri sendiri? Mulane jangan khawatir, Pak. Pun koboter, Bu. Nah, metu Maduran ya ini. Kula pun panjenengan iki kan di anak sekolah madrasah aja koboter. Aduh, ngakan apa degi kan, Bu? Tak usah koboter. Ajem, Pak, Bu, ajem. Kone ngajem ki. Anak senapa? 10, sombong si sekolah, ngakan kebi. Loh, nggih napa mboten, Pak? Nggak usah khawatir, Allah yang tanggung. Begitu anak itu lahir, sudah ada rizkinya. Nopo? Susune ibuke. Loh, susune ibuke niku kangge nyepake napa, Pak? Nggih anake. Nggih kadang-kadang rebutan ambek. Loh, ngapunten nggih. Kula ditimbali yai niki kok sawangane ya apa? Kula niki tasih enem, Ibu-ibu. Niki beliau Ustadz Murtado niki saangkatan kula. Kula tasih umur 35. Bojo kula alhamdulillah sudah tiga, Pak. Anaknya, Bu, anaknya lho. Saya tahu durung. Durung. Berapa anaknya? Niki anak yang terakhir niki selang-seling kari yugane Ustadz Murtado niki. Gak terima rupanya. Anak saya ketika lahir, kemudian 2 minggu kemudian Ustadz Murtado ini istri pertamanya juga melahirkan. Loh, nggih, istri pertama, Gus. Oh, nggih, alhamdulillah. Nggih. Nggih, ngapunten lek bahasan bojo niki rada sensitif, nggih. Bojo niku sakjane mboten enten, Pak. Bojo nomor 1, 2, 3, 4 mboten enten, nggih. Yang ada keempat-empatnya nomor 1. Mboten, Pak, Bu, Bu ya. Yang penting kula panjenengan selama masih tautan hati kita dekat dengan pesantren, dekat dengan madrasah, madrasah diniyah, dekat dengan TPQ, dekat dengan masjid, maka insya Allah hidup kula panjenengan pasti akan mendapatkan naungan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya robbal alamin. Kita sholawatan dulu, cek gak bosen. Adik-adik insya Allah sholawat Burdah hafal semua, nggih? Nggih, hafal nggih? مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Monggo. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير ما يمشي على قدمه. مولاي صل وسلم. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Cek enak ya Banjar ini, Mas. Pun tutup pun di mawon niki. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Enten seorang sahabat. Sahabat Nabi yang bernama Abi Dzar Al-Ghifari atau Abu Dzar Al-Ghifari. Beliau ini adalah salah seorang sahabat Nabi yang asalnya dari Bani Ghifar. Bani Ghifar niki coro sakniki mun ring semangken. Tempatnya orang ruwet dan tempatnya begal. Tukang begal, tukang nyolong, tukang nyegat, tukang ngombe, tukang sembarang kalir. Beliau ini dulu masuk Islamnya, nuwun sewu, Bapak Ibu, karena berkat rahmat Allah melalui nalar dan logika. Suatu waktu beliau ini dulu nyembah berhala. Berhala ini niki, ngapunten nggih. Tiang jahiliyah niku bikin patung berhala niku tergantung kemampuan masing-masing. Kalau mampunya bikin berhala pakai emas, nggih pakai emas. Pakai perak, pakai perak. Wong gak duwe, gawe berhala pakai tepung. Nek perlu gawe roti. Nek napar, mantun disembah dipangan. Niku orang lawas, Bu, orang jahiliyah. Makanya disebut dengan orang yang jahiliyah, orang bodoh. Bodoh bukan karena mereka tidak punya ilmu, ilmunya sudah tinggi. Bahkan di zaman jahiliyah, niku sudah ada ekspor impor. Bodoh karena mereka tidak punya akhlakul karimah. Kemudian masuk Islamnya, sinten wau? Abu Dzar Al-Ghifari ini adalah ketika setelah menyembah Tuhannya enten kirik liwat, Pak. Kirik niku napa? Anjing. Anjing niku napa? Patek iki. Asu. Kula mboten miso lho nggih. Asu, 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 Pak, Bu. Setelah disembah pengirane wau, liwat teng sebelahe patung enten susune, susune diombe. Mantun susune diombe, ngangkat sikil patunge diuyui. Loh, ngoten niku, Pak, mikir, Bapak Ibu. Daniyo yang saya sembah selama ini tidak bisa menolong dirinya sendiri, apalagi menolong saya yang menyembah Tuhan ini. Akhirnya setelah ngoten niku cari nabi, cari petunjuk, ketemulah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah lama kempal kalian Kanjeng Nabi, kemudian Abi Dzar ini satu saat pernah nangis. Nangis kepada Kanjeng Nabi, "Duh, Kanjeng Nabi, saya ini paham orang semakin lama niki semakin sibuk, betul? Semakin lama semakin banyak urusannya. Maka berikanlah aku ausini ya Rasulullah, berilah wasiat kepadaku ya Rasulullah, sehingga kelak betapapun sibuknya aku tidak melupakan Allah zat yang memberikanku kesibukan." Kemudian kata Rasulullah, "Ya Aba Dzarrin, yang pertama, jaddidis safinah fa innal bahra amik. Perbaiki perahumu, perbaharui kapalmu, sesungguhnya fa innal bahra amik, sesungguhnya lautan itu amat sangat dalam." Bapak Ibu, saya tanya, kapal atau perahu itu berlayar di mana? Berlayar di mana? Di laut. Mboten enten perahu teng mriki, mboten enten. Paling mboten teng kali. Leres nggih? Ketika perahu itu berlayar di laut, maka risiko yang dihadapi sebuah perahu kalau tidak ada karang tajam yang menghadang, sebuah perahu pasti juga akan menerjang ganasnya gelombang. Tapi syaratnya, betapapun besar gelombangnya, Bapak Ibu, Betapapun tajam karangnya, nek perahu ini kuat, pasti tetap akan berlayar dengan selamat. Tapi sakwalikane, kebalikannya, kalau perahunya rapuh, kayunya lapuk, kok bocor, gak sampai ke tengah lautan, perahunya sudah lebih dulu tenggelam. Ini apa maknanya? Apa Abu Dhar ini seorang nelayan? Tidak. Apa Abu Dhar seorang nelayan di laut, bekerja di laut? Boten. Apa beliau kerjanya membuat kayu? Tidak. Tapi yang dimaksud ini adalah perkara tamsil atau istilahnya perumpamaan. Kapal yang dimaksudkan oleh Rasulullah itu adalah iman kita semua. Lautan yang dimaksudkan oleh Rasulullah adalah kehidupan kulo panjenengan. Kapal seperti iman, lautan seperti kehidupan. Kuncinya, Pak, di dalam hidup ini, sebesar apapun hambatan di dalam hidup ini, kalau kulo panjenengan punya iman, selama manusia masih punya iman yang menempel di dadanya, maka manusia itu pasti akan selamat, selamat di dunia, selamat di akhirat. Mulakno, Bapak Ibu, kulo panjenengan kenapa kok anak itu disekolahkan di pondok, disekolahkan di madrasah diniyah, disekolahkan di TPQ? Karena paling utama itu haruslah menanamkan iman kepada anak cucu kita semua. Gak usah adoh-adoh. Ketika bayi baru lahir, masya Allah, jenenge ngelahirno niku soro, Pak, Bu, nggih. Nggih. Wong lanang katek nitip nyetopno flash disk tok wis. Wong lanang niku arek enake tok melek merem, melek merem lho, sing ngelairno masya Allah wahnan ala wahnin. Begitu lemah, begitu sakit, tambah sakit. Turu lek meteng niku mboten enak, Pak, Bu, nggih. Turu miring kiwa gak enak, miring tengen gak enak, melumah gak enak, mung kerep tambah cepret. Lho, nggih napa mboten? Masya Allah. Makanya ngapunten, derajat ibu itu jauh di atas laki-laki, betul? Nggih, makanya tak belani jenengan, Bu. Ibu derajatmu. Eh, kebalik. Ya apa lagune, Pak, Bu? Ibu manusia yang, ayo tak, Bu, jawab, Pak, Bu. Ibu, engkaulah manusia yang mulia derajatmu. Gak kompak, gak kompak. Derajatmu di atas, kau mengandung, mengandung lagi, mengandung bayi, mengandung terus. Kapan mari ini, Pak, Bu? Meteng tok kerjane wong wedok. Loh, sangat luar biasa susah seorang orang tua, terutama ibu, mengandung anak. Oleh karenanya anak ketika lahir, yang ditanamkan, yang pertama kali harus dilakukan seorang ayah adalah mengadani. Adan kuping tengen, ikomat kuping. Artinya apa, Bapak Ibu? Penanaman utama yang paling utama ditanamkan seorang ayah kepada anak adalah menanamkan keimanan. Nek urip niki, Bapak Ibu, mboten gadah iman, gak ngarah selamat. Kulo jamin niku. Sinten mawon. Oleh karenanya pesan di dalam adzan, nak, jadi apapun terserahmu, mau jadi pedagang yang penting punya iman, maka daganganmu akan laris penuh barokah. Jadi pejabat punya iman, maka pejabat minimal jadi dua kali. Napa malih tiga kali, Pak Kades? Nyalon malih napa mboten? Oh, sampun dua kali. Tapi Pak Kades niki boleh tiga periode nggih. Oh, kajengnya tiga periode. Mugi-mugi dadi nggih. Pokok lek Pak Kades pejabat iki purun nyambangi pengajian, terutama nyumbang. Niki nyumbang pinten, Pak? Boten, boten, boten. Sumbangan itu ndak boleh diucapkan nggih. Yang penting nggih ngapunten. Sumbangan itu, Pak, nggak penting akeh titik. Walaupun kathah sing penting barokah. Lho, kok meneng kabeh, medeni ngene. Walaupun kathah, sing penting barokah. Daripada titik gak barokah. Yang penting barokah. Leres nih. Mau jadi pengusaha yang penting punya iman, maka pengusaha akan jadi pengusaha yang baik. Ngapunten. Pejabat, Pak, Bapak, Ibu, sing kecekel KPK niku orang pintar apa orang bodoh? Pintar semua. Ngapunten lho nggih. Mboten enten wong dagang pentol kecekel KPK, mboten enten, Pak. Dereng tumun kula nggih. Masuk pentol loro ae puret maneh. Masuk kecekel KPK lah mboten nggih. Orang pintar semua. Kenapa mereka ketangkap KPK? Karena mereka tidak punya iman. Mulakno iman itu adalah cekelan utama urip kula panjenengan. Dan iman itu adalah merevolusi mental kita dari ketergantungan kepada barang kepada ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya urip kula jenengan niki jangan sampai bersandar kepada selain, bersandar hanya kepada. Kalau manusia, Bapak Ibu, kok bersandar kepada makhluk, alamat jeleput. Alamat apa, Pak? Jeleput. Nggih, hancur. Bapak-bapak terlalu bersandar kepada ibu-ibu, ibu-ibu tebal, bapak-bapak melu tebal. Kita terlalu bersandar kepada pejabat di atas kita, pejabatnya mudun, rakyatnya melu melu dowe. Maka bersandar utamanya harus kepada Allah. Lek kepada manusia, bahkan kata para ulama, ridhon nasi ghayatun la tudrak. Kerelaan manusia adalah puncak yang tidak akan pernah kita bisa raih sampai kapanpun. Wis diwangi ngene tetep salah tok niku menu. Kadang diapiki ping 1000, dieleki ping pisan, sing dieling-eling sing elek. Niku manusia. Leres nggih? Namanya manusia. Loh, nggih, kadang air susu dibalas air. Saya ulangi, kadang air susu dibalas air, ditolong tambah, dikei ati ngrogoh, kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang ya nasib, ya nasib. Niku manusia, Bapak Ibu. Niku manusia. Bojo lanang jangan terlalu bersandar kepada bojo wedok. Sami bojo wedok nggih ngoten. Aja nemen-nemen percaya ning bapak-bapak. Bleset, Bu. Loh, tepuk tangan. Nggih. Kadang alasan kemana ya? Rapat, tibake merapat. Nah, bahaya nih. Bapak-bapak nggih ngoten, jangan terlalu menyandar kepada istri. Kadang-kadang istri niku sering menyakiti suami. Terus terang, saya sebagai suami sering disakiti istri. Tapi menyakiti istri lebih. Loh, enggak, Pak, Bu. Masya Allah. Kadang-kadang, Bu, jenengan nggih, mpun nemen-nemen teng wong lanang niku. Masya Allah, wong lanang digetaki sampai kuru. Ngapunten. Senajan gelare profesor, doktor, digetaki wong wedok goblok dadak, Bu. Kados niku wau. Pak Kades niku kadang-kadang ya alhamdulillah rada pletat-pletot niku BM mambengi mari digetaki koyokane. Mboten nggih? Makanya dilem-lem niku wau, niku Ustaz, bojo kula sing ayu rupane mari digetaki koyokane. Mboten, Pak, nggih? Mboten. Kadang-kadang seorang atasan, seorang bawahan terlalu baik menyandarkan kepada atasan, atasan iku wis dibelo, kadang balelo, kadang mengeksploitasi, kadang sewenang wenang. Bawahan sudah sayang kepada atasan, sudah sayang kepada bawahan. Kadang-kadang bawahan iku masya Allah mengkhianati, naudzubillah. Kadang-kadang duwe rewang, duwe pembantu wis disayang, wis diragati, wani saingan merebut suami. Nah, niku kathah niku. Akhir-akhir ini kathah. Soale sendennya hanya kepada makhluk. Makanya, Bapak Ibu, ngapunten. Jangan sekali-kali kita terlalu bersandar kepada makhluk. Tebal-tebal. Terlalu bersandar kepada anak, hati-hati. Kadang anak niku wis di sekolahno bolak-balik, diragati, dibiayai, ditambah uripe kalian karo wong tua kalian moro tua. Kadang-kadang anak niku luwih milih bojo ketimbang milih wong tua. Betul? Anake gelare sampai masuk do profesor doktor SAG SMS BH. Beno kowe. Tapi lek kadung lali ambek wong tua, Masya Allah. Nah, kadang-kadang nuwun sewu, anak niku luwih milih wong tuane dhewe kalih maratuwane. Kathah napa mboten? Lek ambek wong tuane teko, "Bapak Ibu, Masya Allah, assalamualaikum." "Waalaikumsalam, monggo. Mriki dahar niki wijikane Sprite. Ngombene Baygon." Apik. Tapi nek maratuwane teko, "Lho, teko meneh wong iki rek. Nyangoni maneh." Lah ngoten. Enten apa mboten, Pak, mantu model ngono niku? Oh, mboten enten nggih. Mboten enten sing ngaku. Mangkane ngapunten. Tirose Kanjeng Nabi, orang tua itu ada tiga. Man waladaka, orang yang melahirkan kamu. Waman allamaka, dan orang yang mengajarkan kamu ilmu. Waman zawwajaka, dan orang yang menikahkanmu. Wong tua, mara tua nggih padha kalih wong tua. Jangan membedakan antara orang tua dan mara tua. Ngapunten, Bapak Ibu. Makanya ngapunten, anak kula panjenengan iki kalau kita didik ndak punya iman, alamat, Pak. Alamat. Bahkan seorang ulama pernah menggambarkan al imanu fil mar'i kamathalis samaki fil bahri. Iman yang menempel pada diri manusia sama dengan ikan yang ada di laut. Kula tanglet, Bapak Ibu. Iwak jukok, Pak. Mun bedhe tasik, odik napa punten? Odik napa punten? Odik. Ketika ikan itu hidup di dalam laut, air laut rasanya asin. Apakah daging ikan juga terasa asin? Tidak. Daging ikan tetap terasa tawar. Karena apa? Karena ikannya masih hidup. Tapi nek ikan wis mati alias almarhum iwak, nggih, almarhum iwak dilebokne gula rasane, dilebokne uyah rasane, dicampur upil rasane, oh asin nggih. Asin nggih. Katut. Karena apa? Ikannya sudah mati. Kula panjenengan hidup di dunia ini kalau tidak punya iman, jaminan gampang katut, gampang manut. Cobi jawab, tonggone ngalor, melu? Tonggone ngidul, melu? Tonggone salat, melu? Tonggone bejat, melu? Tonggone tuku togel, gak tuku, tapi titit. Dah, padha ae. Sebab tidak punya iman. Mulakno di eman-eman nggih, Bapak Ibu nggih. Pakaian yang baik. Arek saiki, Pak, Masya Allah. Kula ngrasakno niku nemen. Kadang wonge umur 17 sing digawe klambine wong umur 7. Munggah gak munggah, mudun gak? Diunggahno sing mudun ketok, didukne sing dukur, di tengah-tengah ketok separuh-separuh. Nah, Masya Allah. Kadang ngapunten, teng dalan niku ketok ketok celengan teng pundi-pundi. Celengan niku napa? Mbah gak paham kula ngian. Disawang dosa. Gak disawang nabrak. Akhirnya sawang separuh-separuh ngeten ampun. Lah timbang nabrak. Bahkan nuwun sewu, nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Lebih mudah lihat paha orang daripada lihat paha ayam. Loh, nggih napa mboten? Kula jenengan kepingin lihat paha orang, lenggah tengah ajeng nih lho, Pak. Padahal sebelah masjid, wer wer wer, wis telung paha. Dudu pahala lho nggih. Wis telung paha. Kalau lihat paha ayam ruwet, Pak, kudu golek ayam. Nggih golek warung mesti. Kudu golek ayam. Ayame kudu dibeleh. Mari ngeten direbus kudu dibubuti. Lagek ketok paha ayam. Ruwet, tapi ndelok pahane wong, masyaallah, kleleran teng pundi-pundi niki. Karena apa? Kula panjenengan sudah tidak punya iman. Nek kula panjenengan gelem manut kalian Gusti Allah, gelem manut kalian Kanjeng Nabi, Ayo, anak ini ditanamkan keimanan sejak dini. Yang pertama. Yang kedua, tirose Rasulullah kepada sahabat Abi Dzar, "Ya Aba Dzarrin wa khudhiz zada kamilan fa inna safara ba'id." Persiapkan bekalmu sebanyak-banyaknya, persiapkan bekalmu setinggi-tingginya, karena sesungguhnya perjalananmu sungguh amat sangat panjang. Apa yang dimaksud bekal ini? Bekal niku tirose Kanjeng Nabi adalah amal-amal soleh. Kula panjenengan iki bagaimanapun hidup kita di dunia pasti sok emben bakalan mati. Menungso niku pasti akan mati. Dan mati, bekal utamanya adalah amal-amal soleh kita. Mulane katanya Sayyidina Abu Bakar, "Man dakhalal qabra," di dalam kitab Nasaihul Ibad, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama raqibal bahra bila safinatin." Siapa yang masuk alam kubur tanpa membawa bekal, sama saja ia mengarungi luasnya lautan tidak menggunakan kapal. Lah, kok ngelangi mriki Madura kajenge ngelangi. Gak ngarah sampai gunakan kapal. Logikanya apa? Yang menggunakan kapal pun belum tentu sampai di Madura, belum tentu sampai di seberang, apalagi yang nekat mengarungi luasnya lautan tanpa menggunakan kapal, tidak akan pernah sampai tujuan, pasti akan tenggelam dalam penderitaan. Makanya itu manusia, Bapak Ibu. Nek kula panjenengan malaikat, beda malih. Ngapunten, mukobalahnya tiga saja. Ada makhluk Allah yang bernama malaikat, ada manusia, ada hewan. Kalau malaikat dikasih oleh Allah anugerah akal tanpa nafsu. Mulakno jangan aneh, jangan gawok, jangan heran kalau malaikat itu pasti akan selalu menjadi makhluk Allah yang taat. Krono nopo? Karena tidak punya nafsu. Ada juga hewan. Hewan tidak diberi oleh Allah akal, tapi hanya diberi oleh Allah nafsu. Mulakno aja jangan heran kalau ada hewan gak milih-milih blas, gak duwe isin. Ono jaran ngetan ngulon gondal gandul gak isin, Pak. Soalnya hewan. Tapi ada manusia, manusia oleh Allah dikasih oleh Allah akal dan diberikan oleh Allah nafsu. Kalau sudah manusia ini berhasil mengalahkan nafsunya, maka derajat manusia akan lebih tinggi daripada malaikat. Kalau sebaliknya nafsunya berhasil menguasai akalnya, maka derajat manusia akan lebih hina ketimbang binatang. Ngapunten nggih. Sak asu asune asu. Nuwun sewu nggih. Niku sik iso mbedakno endi asu lanang, endi asu wedok. Leres nggih? Sak wedhus wedhuse wedhus iso mbedakno endi wedhus lanang, endi wedhus. Tapi menuso, Pak. Lek luwih nemen timbang kewan, gak roh lanang disasak, wedok padha wedok naudzubillah min dzalik. Codot, Pak. Ngerti codot nggih? Codot niku lek codot temenan, doyane paling pelem, mangga, paling nggih kelapa, rambutan dan lain-lain. Tapi nek codot sarungan, nah, bahaya. Aspal lo doyan, Pak. Koral nggih doyan. Karena apa? Sudah nafsunya mengalahkan akalnya. Maka manusia kalau ingin jadi selamat dunia dan akhirat harus pinter-pinter nabung amal agar bisa menjadi teman kita di alam barzah. Makanya pesannya para ulama, nuwun sewu. Kalau kita membangun, boleh kita membangun rumah kita semegah-megahnya di atas bumi ini, tapi jangan sampai kita lupa untuk membangun semegah-megahnya rumah kita di dasar bumi Allah Subhanahu wa taala. Jembare alam kubur bukan hanya tergantung apa yang kita gali itu, bukan, tapi tergantung apa amal yang kita lakukan di dunia ini. Nek sregep salat, insya Allah kuburane jembar. Nek sregep salat, insya Allah kuburane padang. Dulur-dulur Islam sedaya, lanang wedok, nom lan tuwa, mumpung urip ning alam dunya, lima waktu do lakonono. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Dulur-dulur muslimin muslimat sing sregep maca selawat, pengajian saben malam, nek mulih mesti nggawa berat. Rahmat, rahmat. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah min hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Iling-iling dina kiamat, wong do ngersula kakean mesti nendang kudu padha taubat, kok malah bejat kakean ma. Iya. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Iling-iling zaman wis abot, sareng-sareng, iling-iling zaman wis abot, dijak solawatan kok mengkot. Mengkot. Dijak jamaah kok alasane repot. Kakean cangkem, kakean bacot. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Anak niku, Pak, kalau sudah punya iman, kalau sregep nglakoni amal, insya Allah hidupnya pasti akan ditata oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing nomor telu singkat mawon, cek ndang mantuk nggih. Nggih. Berkata pun angsal ta, Bu? Loh, dereng. Tanggung jawab Pak Kades niki. Pak Kades kena teroris. Para rawuh, kata Nabi, pesan yang ketiga kepada sahabat Abi Dzar, "Ya Aba Dzarrin wa khaffifil hamla fa innal aqabata ka'ud," ringankan bebanmu karena sesungguhnya penghadangmu itu amat sangat berat. Nopo sing diarani beban itu? Beban itu adalah dosa-dosa kita semua. Kulo panjenengan niki siapa yang ndak punya dosa? Pasti semua dosa. Saya tanya Pak, Bu, ngacung jujur, jujur nggih. Sing mboten gadah dosa ngacung, Pak. Mboten enten nggih. Kulo balik, saya balik. Yang dosanya banyak ngacung. Loh, gak patek ngacung. Soalnya kakean dosa. Setiap orang pasti punya dosa dan dosa itu yang menghalangi manusia. untuk sampai keharibaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulakno ngapunten, dosa itu minimal ada dua. Dosa kepada Allah bisa terhapuskan karena taubat dan dosa kepada manusia bisa terhapuskan dengan cara memaaf. Mulakno halal bihalal niku tujuane ngeten, Pak, Bu. Teng liyane Indonesia niku budaya halal bihalal mboten enten, Pak. Estu. Kemarin 2018 saderengipun pandemi, Ramadan 15 hari saya dikirim ke Hong Kong, 15 hari niku keliling, Pak, dakwah. Setelah hari terakhir kemudian dikasih kesempatan ke ziarah ke makamnya Sa'ad bin Abi Waqqas di Cina mriku. Sumerep Cina nggih. Cina niku kulone Sadengan, Pak. Lurus terus mangke tutuk Cina. Beke lho nggih, beke. Nah, umat Islam di sana setelah hari Lebaran tidak ada, Pak, halal bihalal. Mboten enten. Nggih, pokoke mari salat nggih, pun plencing. Tapi kalau kita di Indonesia luar biasa, untuk menjaga kerukunan diadakanlah halal bihalal. Apa tujuannya? Minimal nggih, nuwun sewu. Kula panjenengan yang berbeda-beda pasti kumpul untuk saling memaaf. Karena ngapunten, tidak ada yang sama di dunia ini, betul? Enten sing abang, enten sing ijo. Sing penting podo Islami. Bahkan sing penting podo menusone. Pesene irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, kasihani yang di bumi, maka yang di langit pasti akan mengasihanimu. Ngapunten, kula jenengan iki pasti beda-beda, Bapak Ibu. Jangankan apa, salatnya saja kadang carane beda. Takbire beda. Leres? Rukuk sujude kadang beda. Kadang lek sujud sing mudun riyen, enten sing dengkule, kadang sing sepuh-sepuh sing mudun dhisik tangane. Pundi sing bener? Bener kabeh. Hadisnya sahih, satu ketika Rasulullah pernah sujud itu yang turun dulu adalah tangannya, pernah sujud ketika itu yang turun dulu dengkule. Sing salah niku nek sujud mudun dhisik bathuke. Niku sing salah, Pak. Niku gak sujud tapi jelongup ngoten nggih. Lah ngoten mawon ngono dimasalahno. Wah, salah sujud, neraka. Walah. Titik-titik neraka, titik-titik koyok panitia neraka. Salam kadang seperti itu, Ustaz. Nggih enten mawon sing tanglet. Bagaimana hukumnya salam membasuh wajah? Kita jawab, mboten napa-napa karena wajah-wajahe sing salah mari salam ngusap wajah sebelah. Lah niku sing salah. Gak tadi tambah rukun, tadi tambah tukaran. Kalau dulu, Pak, Bu, masih dipermasalahkan ndi sing kunut, ndi sing gak. Saiki sudah enggak. Subuh sing penting subuhan. Sakniki kathah sing mboten salat. Apa? Leres sama mboten? Insya Allah teng Masjid Baitul Mukminin ini kalau subuh rame nyamuke ini. Mboten nggih? Rame nggih? Mangkane ngapunten, nek saged subuh, terutama subuh sing adzan niku sing enak suarane. Niki namine kaderi yang jadi imam tidak hanya melulu yang sepuh-sepuh. Yugone remaja juga dipersilakan jadi imam untuk kaderi. Kadang masya Allah jamaah subuh niku sing adan tuwa, sak ikomate, sak ngimami, makmume tuwa loro sisan. Masya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ono watuke bareng. Sing enak mesisan, Pak. Kalau sudah harus berharga, makanya generasi kita adano, belajar adan, ada kompetensi adan, kompetisi adan diikuti. Wah, adan itu masya Allah saat ini kan reno-reno. Yang penting bisa menggugah jamaah untuk berangkat ke masjid, mesisan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, lumayan adane mriki insyaallah ngoten. Nggih? Oh nggih. Mungkin kula mawon sing adan, Pak. Assalatu. Adan pundi, Pak, Bu? Adan teng Mekah. Itu ada maknanya, Bapak Ibu. Salate sing suwi naum turune mek di titik. Jangan dibalik, Pak. Sini kan kadang-kadang kebalik. As-sholatu khairum minan naum. Salate titik turu tok. Nah, niku ada rahasia di balik itu. Yang penting apa? Yang penting kita tetap menyemarakkan sholat subuh berjamaah, terutama subuh. Terutama subuh. Kulo cerita kedik. Rien, saya pernah sowan kepada salah satu kiai. Judulnya mek ngeten tok. "Yai, kula pengen urip niki dadi urip sing genah." "Loh, apa kamu gak genah ta?" "Nggih genah, tapi gak patek genah, Kiai." Lakoni sitok tok, gak atek takon, gak atek protes. Salat subuh minimal 40 hari berjamaah, maka hidupmu pasti akan berubah. Tepuk tangannya mana? Saya tanggung, niki guru kula sing dawuh. Jenengan kepingin apik uripe, jangan sampai pedot salat subuh minimal 40 kali salat. Insya Allah urip kula jenengan pasti akan jadi urip sing barokah. Terakhir, tirose sahabat Kanjeng Nabi kepada sahabat Abi Dzar, "Ya Aba Dzarrin wa akhlisil amala fa innan naqida basir." Ikhlaskan amalmu karena sesungguhnya pengintaimu akan selalu dan senantiasa siaga. Sinten sing ngintil kula panjenengan? Satu, malaikat yang siap mencatat amal baik kita dan amal buruk kita. Dua, setan yang siap menggagalkan segala macam bentuk amal kita. Siapa yang tidak bisa digoda setan? Yang tidak bisa digoda setan, kata Allah, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kata setan di dalam Al-Quran, yang tidak bisa digoda setan hanya hamba-hamba Allah yang ikhlas. Mulane ngapunten, guru-guru Madin niku yakin kula insya Allah wong ikhlas. Amin nggih. Pasti ikhlas, soalnya gak patek disangoni tetep muruk. Lah niki para wali murid, wali santri, jenengan sing gati, sing paham, aja betik-betik, aja medit. Minimal riyaya ngeten iki diparani ustad ustadahe. Lek mboten diamplopi nggih digawakne beras 100 kg. Lumayan. Para yai, Yai Dimyati, Bunyai Rohman iki Masya Allah. Mboten sampai kuru yai niki, Masya Allah. Bunyai nggih ngoten, saking mikir anak putu kula jenengan. Leres, Pak Kades niku wau, kathah wong sabar. Tapi dereng karuan sabar teng griya, sabar teng jaba. Iso sabar ngadepi anake wong, gak iso sabar ngadepi anake. Leres nggih? Sabar ngadepi bojone wong, gak iso sabar ngadepi bojone. Lek ngomong kali bojone wong, nuwun sewu, Pak. Lamis landhep, "Bu, tindak pundi?" "Masya Allah, sae nggih kabare nggih." Wong lanang niku, Pak, wong lanang. Ibu-ibu nggih ngomong kadang mbek bojone dhewe, bapak-bapak bentak. "Yu, gawe kopi." Balas kali, "Bu, gawe dhewe, buat tangan dhewe." Makanya sing alus, Pak, Bu, sing alus. Ibu-ibu nggih ngoten. Kadang alusin nang jaba tok. Lek wayahe pengajian kelambine apik, lipenan, nang omah dasteran kolore pedhot sisan. Ambu 3M, minyak PPO, minyak angin, minyak gas. Ngoten turu kali jenengan, Masya Allah, koyone teng pundi-pundi enten. Roto jare bapak, "Aku gak komanan nggon, Bu. Sing tak ambung sing ndi lah?" Jenengan ngoten. Mulai ana bojone wong, Masya Allah, kadang ambek nyanyi, "Pir sopir, aja nengah-nengah, mampir mampir, mumpung bojoku gak ning omah." Lah, bahaya niku. Mugi-mugi mboten tiyang mriki nggih. Pun, sing penting kula panjenengan ngamal iki sing ikhlas. Pertanyaannya, sampai di manakah kadar ikhlas kita? Apakah kula panjenengan sudah termasuk orang yang ikhlas? Tidak ada yang tahu. Am kunna minal mukhlasin. Apakah kula panjenengan termasuk tiang sing ikhlas? Mboten enten sing sumerep. Yang tahu hanya Allah dan kita semua. Yang tahu hanya Allah. Tapi tugas kita bukan hanya minal mukhlasin, tugas kita adalah minal mutakhallisin, orang yang berusaha untuk ikhlas. Perkara ikhlas buatan urusan Gusti Allah, yang penting kula panjenengan sudah berusaha ikhlas, titik punan. Mangke pasti ikhlas-ikhlas karepe dhewe. Pun nggih, mugi-mugi kathah guna manfaate. Sing penting rukun. Kula baleni, ngapunten, sing penting rukun. Di dunia ini, Bapak Ibu, ada yang tidak enak, nek kumpul pasti dadi enak. Contoh nopo? Ngapunten, sambel. Napa, Pak, Bu? Sambel niku sitok-sitok enten sing enak, Pak? Boten enten. Terasi. Enten sing enak? Gula, uyah, kemudian tomat, kok boten enten. Ya, mangke kajenge dahar napa? Aku tak gaduh terasi ae. Mboten enten tiyang kok gaduh terasi, kok dereng tumpon kula. Sampai anak kepingin apa? Saya kepingin makan lombok ae, Bu. Mboten enten tiyang kepengen lombok niku. Tapi nek pun terasi, uyah, gula, tomat kumpul dicobik, eolek dadi sambel, rasane sae. Lah niku lho, Pak, sing penting niku rukun, sering kumpul-kumpul, insyaallah kula panjenengan termasuk tiang-tiang yang angsal barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan enten guna manfaate. Mohon maaf, mugi-mugi kula panjenengan, anak putu kula panjenengan yang terutama sudah bersekolah ngaji di Madin ini, di Yayasan Nurus Salamah, mudah-mudahan jadi anak putu yang solihin, solihat, manfaat, barokah fid dini wa dunya wal akhirah, dan anak kita semua dijadikan oleh Allah anak putra putri yang qurratu a'yun, yang menyenangkan hati orang tuanya. Amin amin ya robbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukron katsir, jazakumullah khairul jaza. Demikianlah nasihat-nasihat ceramah agama yang telah disampaikan oleh beliau Ki Haji Abdul Wafi Ali M.Pd.I. Semoga apa yang telah beliau sampaikan, kita semua para hadirin untuk bisa memetik hikmah pelajaran apa yang telah beliau sampaikan sebagai pedoman untuk menapaki hidup yang lebih baik, sehingga kita semua menjadi manusia yang fid dini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Merupakan acara pamungkas penutup, yaitu doa yang akan disampaikan dipimpin oleh Al Mukarram Kiai Muridan. Waktu dan tempat kami haturkan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأولادنا وذريتنا من أهل خير ولا تجعل وإياهم من أهل الغير، واجعلنا وأولادنا وذريتنا من عبادك الصالحين ونفعنا بعلومنا في الدارين. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hadirin wal hadirat, segenap wali siswa-siswi untuk tidak beranjak dari tempat dulu karena setelah ini kita akan sama-sama menyaksikan prosesi wisuda putra dan putri kita semua. Dan dari saya selaku pemandu acara dari awal hingga akhir, atas nama pribadi, segala kekurangan, kekhilafan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.